Maca bagus. Hame ajeng tunut papa. Cumi sia mimik sing akeh dhisik nggih. Iya, iki ana. Awi sia wa. Awi sia. Telan-telan lampine langsung nyepet-nyepet. Sampe pengen nyimpok tante. Tonton terus video ini sampai habis dan papa, ini kok papa kok sawa-sawa. moha. Ini kok papa kok sawa-sawa. Haha, liga hai papa ko sawa sawa haha. Hehe, haha. Bor aku kayak mau gak dijemput nonton, saya ngopo. Hehe. Hehe. Manju kamera. Telan-telan ambilnya langsung nyepet-nyepet. Sampai pengen nyepot tante. Nyepot tante. Pede nih nyepot tante. Kemhoa de antenge ramah demok bapake tangane bapake antenge ramah to. Kabeh tangane demek ya. Delokan demok tangane bapake. Bapake jare bapake lali jenenge anake iki piye. Weh. Yami. Cemongko? Haha. Hahaha. Hehe, ame hahaha. Haha. Hehe. Ai to ai choto. Hehehe. Jeon sek sauji. Jeon. Menang eram. Ora kaya lek yah ya. Lek yah nyak. Hehe. Kemkwae. Oh, perutku ditendang-tendang. Ya ben kuru tenang. Ben kuru lah. Kan watengmu kan ben dindung. Ben rata cilik, Mak. Hehe. Arane lo hehe, kleru. Ha ha. Arep yo. Kok pedes banget sih? Apa? Lem. Mantul. Pedes banget. Aku lo kayak mau orang sih. Hehe. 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 Antengnya jadi gak umum. Ha. Jan menang yo. Lek bengi ndak tau nangis yo. Senten kira. Hah? Lek bengi ndak. Kemkuae. Pernah nangis enggak pernah tangi. Loh, kok enggak pernah tangi iki lho. Ya tangi-tangi maksudnya esok. Esok. Maksudnya enggak. Berarti nek tengah bengi ne gak tau nyusun ya. Ngejingin aku, Mbak. Ngeng ngopani hehe. Ngejingin aku nang. Ngopani hehe. Lah, aja tangise wong mbok esok wae kae sampe anakene apa ngejing kowe. Aja sing kuwi, aja sing ngejing aku wae. Aduh sing Joko kuwi Joko iki nae. Kuwi sampean Joko. Biasane nek sing gedhe perdana kali cilik enggak nak. Ti, maca bagus. Hame ajeng tumut papa. Cumi sia mimik sing akeh dhisik nggih. Engko lek wis mari warek, engko tumut papa nggih. Nggih, cah bagus. Soale papa ora iso gendong nyusoni. Lungo, mau menang adek ya. Diwarai lek ya ngombe. Shush.
diluwire ya. Iya, cina ina. Awi cina awa. Awi cina cina. Awi cina cina awi cina. Iya. Limpeng ngosek ya. Saya dah ikut nampak ni apa jenis bibi ye. Bibi ni paling saya di ambung sama. Saya liti ya, mesek ngokol liti. Saya. Bayar lu. Lah ngomongnya salah lah. Saya domestik. Berarti dia paham ya? Paham. Wah, gue salah ale. Ngotam. Sek. Limpeng sek ke. Lebih sih sek kemek sek. Sek. Terus kita lihat lah sih. Kita lihat ke sana. Kita. Mesek lihat. Saya tambah ya. Kesuwan ya. Kesuwan. Ndak nyengir-nyengir, ndak katanya langsung nang aku. Ndak nyengir-nyengir kau coba. Pembantune kita yo rajin lah, ayu pisan, rajin pisan. Ih, kayak pintar masak pisan. Menggodok mie. Pembantu ni kita terlalu layu, Joko perawan ting ting. Lawangnya si Arab kutekan tu. Allah, kutekan yang kau ada di sebi ya. Kutekan yang kau ada di sebi ya, semangan bakso. Mau anget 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 ni. Walek nak mau ngomong leh. Terap, jom terap, jom terap. Jom tante rap. Ngiteki wong ora karo-karan, ngiteki dhewe malah apik. Loh, iki sing dulang kok minggat. Aku noleh rono ora iki. Lagi arep promo iki. Om tante. Sek ta Hasin. Iki ning jupuk 200 iki. 210. Aku lho ana hias-hiasane barang Mbak Beb, ana alat-alat tak gua. Lho aku hijapan kae. Hijap wis nang kitek. Aku dijit apa tuku lengkap sak dus tak gua ning. Iya, tak aku iya. Gua ning. Kebo kemkola gratis ngono lho. Opo ngle. Sing sauci. Oh, meme. Apa ta? Lah wanyen lah. Wanyen ting walah ngate. Wan